Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mak. Jumpa lagi dengan saya Reni Rio. Tema kali ini ya jane ya jenuh, Mak. Rene aktivitas tapi ya apa? Ya alhamdulillah hari iki ya daripada jenuh kita proning ya, Mak. Iki nduk bahan nak proning iki bahan sing baru tak angkat dari ground, kemudian pengin tak tumbahne pasir Malang, satu saknya itu atau satu karung itu 18.000 ya, Mak. Jadi kemarin beli 4 karung. Yo Wiko coba nggak pasir kali emang nggak gay pasir Malang, gini kira tuh pantas seneng. Tapi bangga mah, jenengi wong lah. Aku nggak pasir kali gitu cuma nyepet nih. Apa sih tak tandangi masalah bahan orang orang itu tanggih mempercepat akar. Asal mau nggak pasir Malang, yo pas umum mau bahan sih tak keting ini sudah. Ini kan masih nerong tahun tuh mak, serong tahun yo sepuncul lah. Baru tak tumpang nih pot, sudah tak sabu ini seperti biasa ya mak. Nyedeki ini kan si hujan, aku sewantai enggak. Mikuli banyu ndak mangguli. Nah keadaan mumpung ini ki ground-ground sini mburi gede-gede kaya tak angkati yo tak totone yo semoga laku lagi lah mak. Jenenge wong lak bulang kan jenenge wong pembuat bonsai kan intine engko dari bahan yang biasa kemudian kita olah kita rawat yo intine bangga sabar mak. Jenenge piye bahan ini dari nol ngenteni tumbuh cabang anak cabang cucu cabang wis dadi ini sini ki mak alhamdulillah ki lekas ijo. Mana saya tak brondo lima kabeh. Ki bareng yo. Alhamdulillah mak semuanya subur. Yo oke mak kita pindah yang saya mau proning yo mak atau sebagian tadi sudah saya proning keadaan yo udan. Nah wingi kan wis tak konfir to mak. Bah aku sesuk pengen bolang wingi yo wis live wingi kan aku omong arep bolang tapi bar subuhan karo pak ya nganti sak prene sik lho mak kembloh koyo ngene mak terus e mana terkadang iki sawir ora bolang nyapo lho mak bah sepurane mak bukane piye yo udane iki lho mak jedeh iya ngopledah ndak iso mlebu ning lokasi iki mau nganggul yo tinggung lho malah kulinone aku kan gede enggak apa-apa cuma ini guys wis nggo wong umpama entuk gede dipanggul ge abot wis piye mak yo sini kan ning omah ae mrene sesuk umpama nek waktu iki tak bani kita angkat mak pote wis enek. Tapi jenis asini wis cilik mak daune lebih dari serut sebab anu ndak wajar ya tapi ki aku pengen lebih kecil lagi terus tak reket nih ki pang-pang ki tak ketingi ki mak jadi yo pangga sabar ki udan terus lo mak tapi maksimal ki mang lo sedino sih untuk pirang wet mak ki mari sangke corowong celane aku golek apa ngenteni godhong sekangelan iki ndak kena nggih mlebu jari-jari iki mak. Dadi ini alon-alon ini gitu. Ini alhamdulillah ya mak sing tak proning iki umur ya perkiraan ya mak sak elengku wis 3 tahunan lah mak. Heeh, dari dongkel. Mangano mak godhong mari iso cilik. I nganti pirang lekmu proning ping pira lho mak iki lho yo semaksimali tak meneme lho mak godhonge iki pada umume kan langgono subur kan lah ngene iki niki semi taman iki godhong iki pas sing sawajare kan serut iso lebih dari sakmene iki ngono to Kang ya padahal lho nak lho nganti sakmene iki godhong cilike iki mene iki iki wis termasuk 3 tahun mak. Selali aku berapa proning selali cuma aku pengen oh, oh. Tapi kan keadaannya mendukungnya kan nih ground tuh Kang jadi ini lah, ibaratnya bener aku tak proningi desa cili lo mak lo namo kabeh godongnya yuk lumbrau enak sih ngomong super mikro enak sih mikro cara ngomong sangke ciliin ya lo tapi mumpung keadaan tak nih si nih ground ini ki tak jari mak gue tak pritiling ini ki ya. Ini dari awal mula tanpa kawat mak cuma lah serengket iki engko gur tak kei setan rongga tak setan rongga jadi ini enggak numpuk nyemul enggak ini ki iki rongga kok kene wis ngene lho mak terapi rene terus rene oh iya cuma lah pemin ibate sing nyawang marem kan yo monggo cuma lah jenenge bonsai kan nah dhewe sing gawe tapi lah iso kan ngajeni anu to Kang karyane wong enggak oleh nyela apa piye. Oh, cara wong kan kuwi, wong jenis wong gak bursa kan ono kuwi. Aku ni sak berbeda no kelingan kang lah, hutan-hutan ini ki. Mbak Dipa.
Loh, apa? Sing ini lho. Anu kowe saya ngampet kederoso katresnanku. Ya semoga pakah kabeh diparingi seger waras ngono lho Kang, sedulur sing ning Talun, sing ning kabupaten. Wingi kan ning aku dolan ning kuwi ning daerah Minggir Sari, ya sowan kene senior-senior. Wis wira munggah nyaporen, beh. Aku termasuk ngurusi tebu Kang, akan ngono ewange bes. Gek yo keadaan daerah kidul sono kae paling pol iki lho panas sikur 4-5 jam ora nganti pating 4 jam yo Kang. Bari delon to. Udane. Iki jeneng wis cilik-cilik lho Mak Godhong, tapi aku pengen lebih dari iki. Mumpung keadaan bahan iki sik tak ground. Mumpung ngene iki aku omong nggak kayak sendiri kok godongmu kyo malah cilik nyapo yus kue mak maksimal lah wong keri kan 2 bulan kue tak proning nih lah titik kue berapa kali proning aku selali mak mergono iki tangan iki ndak iso mlebusan mak sangke wis rekete iki ndak iso kan mlebune ndak iso kan. Jadi sekali ini kemudian nanti diangkat ning pot wis ora tak proning mak tinggal ngrapek ning gawe ronggane setane. Cerawang ini rengket, urung tak pilah, kirung gane piye, piye urung. Cuma kan ya sabar. Ikan termasuk pemula kan ya wake ya Kang sing komen, sing chat, ne sing konfirmasi mah jaluk anu ilmune sampean sing kasarane terus dhisik dolanan bonsai piye anune carane ngene, ya wis kita berbagi. Yo iki kan alhamdulillah lho Mak iki cerowong seprapat paron lah kasarane yo meh mari. Yo engko sementara ndak bikin rapi yo Mak engko ae lah wis mau munggah pot baru dirapekne nang bekas e kan tunggane don isuk to Mak engko kegangan sedino nang kati ketek dek ngene rontok kabeh maksudnya tunggaan don kayak gini to Mak. Tingine kan mesti iki kan carry lah musim kena udan ini iki. Gue selama 3-2 hari gue disendiri inginnya rontok dewe-dewe kan. Hah? Oh, kan guys, sing jero kan tidak kena diresiki. Lah sing iki kan tak resiki, cuma sing bagian dalam iki kan cara wong iki lek tidak kena dibuyak lho Kang. Cuma kan kok kayak setane kasarane dikai cabang mudane. Gimana berarti ya 1 hari loh Mak dari pagi cuma rehat mam terus ngopi budalnya anu iki proning iki soalnya ini loh Mak kadonya ke proning iki lah enggak biaya yo dipisah nih minggu kegangan rondinus sing iki lekas iju nanti motor jadi lah iso sekali satu ban kita canda apa titik tangan iki lak proning lah iso menisan 1 kali jalan jadi aja nganti bengkang ngono. Oh, pengine ngabar yang kemarin tanya Mak yo we apa? Demen dolanan nge-game we Mak yo demen Mak. Maksudnya ki yo piye? Oh, maksudnya yo kancane duwe apa kasarane main yo main. ML barang kuwi. PUBG. Yo engko lah anu sampean golek yo Mak. Padahal game Reni Rio Mak engko cethuk dhewe lah sak mau pengen kok kasar. Ngabar bareng. Ya maksimal jam 9 lebih lah Mak lekas aku wis cerowong wis lekas wakuwi. Yo engko penting ning omah nyandak bahan ini iki kan jenenge wong ya butuh rehat, refreshing maksudnya lah. Cuma game ngono kae cacang kok wis grupe Evi Nurfi ngumpul, tumbas mam, gorengan, ya wis kuwi. Ngabar bareng-bareng. Iki termasuk
kenang-kenang aku tiga sekawan dibantu Ebes Katip, Mak. Jadi awal mula aku Reni Ryogi pertama kan urung tak terlalu kenal daerah Ndawan. Masalah bonsai kan pas kaeke aku urung ngerti, cuma lak wis buru ki buru, cuma reposisi ini milih bahan cek kurang, urung pas. Nah, dadi kan aku njeluk apa jeneng yo, pangkah njeluk belajar sing pendahulu yo, maksud sing wis terjun kaya Kang Katip, Kang Kadir ngono kuwi. Nyoswi kan yo siso dhewe to, Mak. Terus kemudian kan Reni Ryogi kan berbagi nang ngene sampean-sampean sing ibate masih pemula, maju belajar bareng-bareng. Tak jenenge belajar ki meso enek salah e, Mak. Dadi yo panggah sabar, panggah teko. Dadi aja isin teko. Dan iki lak ibarate yo malah masalah bolang yo bolang, Mak. Cuma yo reposisi ning ngene iki piye, Mak? Kabeh ki sik rehat lho, Mak. Cacahi termasuk Cakteng kabeh sing daerah pemburu ning Dawani yo rehat, cuma yo kuwi. Ini iki lah sampe wis kasarane iki hujane iki terang, kasarane wis wayahe kan musim biasane nyedeki panen to Kang, ini iki kan wis cara walang-walang ngangkup kan wis muni, biasane kan kaya tondo apa laron barang kan yo kuwi to arep terang. Tapi yo jenenge yo sabar dhisik. Lah jenenge mbulang yo panggah mbulang, Mak. Oh, nah lah sama mau panen malah aku yo panen. Panen apa? Panen serut. Kasarane lah sing daerah mahku kan minagarian, Kang. Aja yang sume jago, mutane jago ketabrak-tabrak yo. Oh, ora ngono kan meso panggah seroti. Yus kuwi mang, Mak. Intine niki yo sabar dhisik. Yo bukane selama ini jarang nge video ngenteni setane ya, Mak. Ge kadan yo kuwi. Terus ngeling-eling iki sing perjalanan iki kasarane kerjaan iki sing cara wong ning dalan lah kaya sopir truk, pikap pengiriman, lha iso yo panggah ngati-ngati, Mak. Ngene iki yo jenenge wong lha iso kan panggah jaga setak apa jenenge keselamatan yo, Kang. Meskipun masing-masing kan jenenge kanca kan guyu ngiling nih yo, Kang. Ini kan lak ngono bolongan jeru kan yo ndak eroh. Dadi yo panggah ngati-ngati, jaga keselamatane, kesehatane pentingi cara wong yo. Oh, terkadang kan winginane do ning nah utarane Pak Panar kan yo ticor kan jogongan jeru winginane kan yo banjir akes yo jene yo kena musibah jene yo ini kan ngalah apa ngelingne jene lak numpak musim niki alon-alon yo panggah dijogo lirio lak teko ngomah no lho, Mak. Soal apa ning omah ki panggahne sing ngarep-ngarep dadi yo panggah alon-alon. Wis ngono ya, Mak, cukup sekian ya, Mak. Yo iki mang yo kasarane yo ngisi waktu. Kemudian besok ini bahan insya Allah engko ntar malam tak lembur. Besok bisa kita angkat ning atas pot. Ini yo panggah cara wingi yo. Sabar yo, Mak, yo. Kadang yo udan ini ki piye? Yo jane lah udan diarep-arep, cuma kan yo sik to sabar kadang urung iso mlebu ning ora-ora dadi yo ning omah dhisik diramut, di bahane sing wayah diramut, dipermak dadi yo panggah. Sabar dhisik, engko lak baru rodok terang aku panggah budal loh, Mak. Soale apa aku pengen nambah koleksi neh ngono lho. Iki lho wong tas kepentong apa ning Itan Kalimang lho. Urung iso mule lagi, Mang. Ya wis, Mak, ya cukup sekian ya, mohon maaf. Kalimat tata ucapan ada yang salah saya minta maaf ya, Mak. Jenenge yo piye jenenge menu sak kilape tapi lek iso dadi menu sak panggah ngeling siji karo siji ya, Mak. Ya wis, Mak, ya sepuran sing akeh dan ngelingnya atau mengingatkan ya, Mak, jangan lupa like dan subscribe. Ini panggah saling support satu sama yang lain. Ojo nanti nyelah. Ini lah ibadah jenenge belajar ini panggah dari nol ya, Mak. Entah kuwi enek punya kesalahan jenenge wong belajar panggah enek sing salah, kadang sing bener kuwi salah ya, Mak. Ya cukup pian ya, Mak. Dan intinya panggah semangat sabar ngono, Mak. Oke, salam satu hobi.